Nah.
Mayati. Kok Mbak Sri yang nyanyi loh. Oh,
sepolane rusak rusuk
simpan ono Kang lima puniki katindakno mring para sasama aja padha ditinggalke rukone Islam puniki sahabate tangongko siji kangongko loro sholat dene kang katelu Ramadan nindak noposo papat ya kating limo ibadah haji tangane Islam sampurna. Dosa lho ya.